Teni rondo karo prawan karo ora. Roh. Wonge takon aku. Lah piye jan? Wong wedok kuwi nek gong duwe bojo wis sebutane nona. Lah kok iso nona? Man belum punya suami, ya. Nona. Terus? Tapi kalau sudah bersuami itu nyonya. Nyonya. Tapi kok cek perawan wis duwe anak. Piye Pak? Nyah nyoh. Lah mangsa mengakur. Iki rambut basane apa? Iki rambut basane rekmo. Kenek apa rambutmu dawa? Sebab dawa kaya dah tumo sayang. Percel. Mbok sing enek maknane to, Kak. Napa? Nggih makna. Sebab dawa senengane rondo. Malah. Sorry. Sebab dawa atine ben lega. Sebab oleh rondo. Iki gulu basane apa? Gulu apa, Bas? Jonggo. Iki gulu basane jonggo. Kenek apa mbok nggo mangan sego? Sebab dikae mangan boto mesti bongko. Lah piye to? Percel mesti ngono. Percel nek gulu aku gak seneng. Bocah ra tau tarweh kowe ketoke. Ya Allah Gusti. Ngarepe imam aku mesti iki. Ya Allah. Teko kuwi jam 7 kuwi rong anu wis teko sik ngarepe imam kuwi genah. Sapa sing ngundang bocah kocluk niki? Bocah kocluk diengkulmu ki ta? Kok iso ning ngarepe imam tegese nek ning jabane masjid. Jaban diengkulmu moncrat kuwi. Ning ngarepe imam. Ya paling tidak iki nang gurine imam. Loh, goblok mburine imam mesti cagak kok. Cewengah kowe. Ora tau ning masjid kowe. Lho, mburine imam mesti cagak karo beduk. Kowe iki gak mungkin iki manggok ning ngarepe imam gak mungkin. Imam ngarep dhewe. Loh, ora sapa sing ngomong. Lha iki imam anake Ahmad kok. Imam anake Ahmad genku. Kuwi budale mesti karo aku ning ngarepe dhewe ning mburiku. Buka cah goblok. Imam manggone ning ndi? Lho ning mburiku. Maksudnya imam sing mimpin salat lho jenenge imam. Loh, gopur ngono aku goblok. Sing ning ngarep dhewe ta? Sing mimpin salat lho. Sing ning ngarep dhewe. Ya. Jenenge gopur ngene aku. Ya paling tidak umpama aku ana kembang-kembang kenanga. Kenala kenami kula yuda. Terus 5 wektu ora tahu ditinggalno. Insyaallah munggah suwarga. Amin. Kowe percaya. Iya wis to meneng lambemu. Ana kembang lak kembang kantil. Kenalaken nami kula percil. Kura percil mboten nate jahil. Wong Mas percil gaene ngutil. Ya ampun. Aja ngono to. Lah piye ta? Karo kancane omonganmu kok kaya ngono ki piye ta karepmu? Sing apik piye apa sing apik? Loh, ya paling tidak apa? Burine apa? Percil. Saiki aku takok, sampeyan gak wis sepuh. Ya. Sing wedi dosa ngono lho, Cak. Oh, wedi ku setan. Oh gak, maksudnya ngene, wis sepuh iku ya apa carane awake dhewe golek sangu sing akeh gawe sangu mati ngono lho. Kerja no. Lho gak, maksudnya iku ngibadah lah, ngibadah. Dadi sampean niku aja gawe ukara sing nggarakno gelane atine wong. Ya kayak tong kosong berbeda. Duduk. Pikir apa to? Ngene, iki mang nang wong-wong nang omah kuwi gerutu-gerutu kok ana wong 15 20 mau. Kok syukur iku lho. Maksudnya kan disetingi tangga. Ya gak masalah ngono. Wong-wong merenang omahku iku mang. Jarine aku bancaan. Oh alah 6 Sukinem. Sukinem. Jenengmu Sukinem bareng ning rada urip pena oleh Mia. Mie ayam po? Mie ayam. Lah jenengmu ki sapa? Saiki tak tekon. Freddy. Lah kowe karo Freddy. Apa? Lho, lah kuwi gone tanggane sebelah kuwi. Aku asune wis jenenge Freddy kok melu Freddy. Alah to ya wong ki mbok yo nyebut. Sik ta sik. Nyapa? Pamasu sebelah ke jenenge Freddy mbok rasah mau omong-omongne. Lah wong ngene lho kon lho. Lah ya apa? Rundingan kon. Apa sih, Pak? Begandring. Gak, Pak. Kompromi. Seleksi kon. Iku irung ta butuh terong iki. Kon dadi anakku kok setahun 2 tahun lho. Wis ana paribasane
cilik tak golo-golo tak domo-domo, besok dadi wong sing terhormat. Apa sebabnya kok tak sekolahno? Supaya besok dadi wong sing pincang. Pinter, ngerti ya? Wis ana paribasane, anom-anom sayogyane. Ngabekti barek wong tuwa. Wekasane iso luhur, derajate iso meningkat. Penuh lek muring-muring menjiwayanya nih, Pak. Ojo pringis-pringis kon. Cocok nek di peranan kasar. Iya. Adakno Ngomongi tetes sabuke dondoman. Cak War sing ngongkon. Kula kengken Pak Basman. Ayo ya apa ngomong Kula gampang kengken. mang. Oh, rupane kok cacing anil. Lho, anak sampean cinta kali arek wedok ni sampean larang. Lho tak larang. Lho, sampean mboten ngerti niki Iya. zaman pun maju. Bener. Wong wedok antarane wong lanang nek cinta niku mboten dilaksanani. Iya. Rugi besar. Korban. Sebab wong cinta adalah mengandung vitamin B. Iki kancamu iki. Iya, Pak. Ya apa kon milih kanca dabuane koyo ngene. Apa kanca dayak sing woto, sing pokro. Wong kanca gak ngalor gak ngidul. Aku belak ngomong barek kon dolek kanca. Pandi akmat, doko malis kene. Ngono. Wong kanca pesok kabeh. Ya apa kon iki? Apa ngerusak batine wong tua kon, Iya. Lo Kartolo. Ya. Tak mulih ndolek dalane pati. Apa sih, Pak? Apa sih? Wong iki ya perawan, aku ya Joko. Loh, monggo Mas. Butuh napa Mas? Anu Mbak BH. Loh, wong lanang kok golek BH? Go iki lho calonku. Oh, kanggo lamaran. Monggo Mas. Ukurane pinten kira-kira? Lho Mbak, nek sak gonem sak Loh, nggonku. Wah, bahaya iki jenengan Mas. Sak mene iki lho pira ukurane? Lah ukurane calone jenengan iku pira ngono go Mas? Semene Mbak, semene. Semene ku sepiro? Sak mek. Yo sak mek kene iki lho. Loh, tau mbok mek-mek apa piye Mas? Yo maksudnya kan ngukur, Mbak. Loh, ukur apa? Piye kok nganggo mek? Aku ngukur ngene lho, Mbak. Oh, ya berarti nek ngukur mbok mek iku coba dimek Mas ki lho Mas. Iki. Nah, sak mek. Kurang. Apa iki? Sak mek apa 5 mek-mekan? Ki Mas, nek kepengen mek-mekane beruh. Iki sak mek. Iya. 10 mek iku Mas.